Sugeng rawuh wonten ing Yayasan Kanisius Pusat Semarang. Setunggalipun organisasi pawiyatan ingkang kagungan bangunan sejarah ingkang kenthel kalawan nilai-nilai nasional lan religius. Yayasan Kanisius Pusat Kitha Semarang dumunung wonten ing Dalan Letjen Suprapto nomor 54 Kota Lama Semarang. Kantor Yayasan Kanisius Pusat minangka bagian saka kompleks Susteran Franciscans. Langgam arsitektur bangunan kasebut dipengaruhi Neo-Renaissance, adhedhasar arsitektur Walanda abad kaping 17. Yayasan Kanisius diadegaken déning Francis van Lith, SC ing Muntilan ing taun 1918 minangka Canisius Vereniging, ingkang ateges perkumpulan Kanisius. Lajeng ing taun 1917 dipun owahi dados Canisius Stichting, ingkang ateges Yayasan Kanisius. Ing taun 1912 Yayasan Kanisius kanthi resmi dipun pasrahaken marang Vikariat Apostolik Semarang minangka asrama mahasiswa déning para biarawan Yesuit. Nalika semanten bangunan menika dados salah setunggalipun asrama paling ageng ing Asia Tenggara kanthi jembaring bangunan 50.100 meter persegi. Nalika Perang Dunia kaping kalih, bangunan menika minangka papan tahanan lan interogasi marang tawanan perang lan pawongan ingkang dipun curigani déning Jepang. Sabakdanipun Indonesia mardika, gedung menika kapundhut alih déning pamarentah lan dipun dadosaken minangka kantor gubernur. Nanging ing taun 1950 bangunan menika kapundhut alih déning Yayasan Kanisius lan dipun ginakaken minangka punjering pawiyatan. Sakmenika bangunan punika dipun ginakaken minangka punjering pawiyatan mrih ningkataken kualitas pawiyatan lan bentuk karakter para muda ingkang apik lan patriotik. Yayasan Kanisius Pusat Semarang nyumadiakaken maneka jenjang pawiyatan wiwit TK dumugi universitas. Saperangan lembaga pawiyatan ingkang dikelola Yayasan Kanisius Semarang watawisipun SMA Kanisius Semarang, STIE Kanisius Semarang, SMP Kanisius Semarang saha TK Kanisius Semarang. Yayasan Kanisius Pusat Semarang uga aktif ing kegiatan sosial lan keagamaan wonten masyarakat kanthi visi kawujudipun janma kang berdaya saing lan tanggung jawab ing satengahing masyarakat rahayu. Yayasan Kanisius Pusat Semarang tansah ngupaya mrih maringaken pawiyatan saha kontribusi ingkang migunani tumraping masyarakat lan bangsa. Matur nuwun sampun hamirsani saha sugeng kepanggih wonten kitha Semarang.